warahmatullahi wabarakatuh ya. Jadi ini wayahe pembagian hadiah. Sedang pilih A1. Bukan pilih ya. Iki ya tekan lagi ya. Dah. Ini mau tekan lagi. Anjir. A1 ya. Aku punya A1. Dari apa ya jaluk iki kok ya Allah, wah api wah. Kayak kenapa Intan kan kono aku sing ngene. Lah Bubu. Iku anak-anake, Mbak. Guys, friend. Reno iki. Sing di. Sik, guys. Like. Sik. Henda. Kurang dua anak ya, Mas. Ya, ya, kemana? Mobil apa oranye apa hijau? Dah, mobil remote ku kae ndi ya? Kae sing kok ngono kuwi leh. Dah. Hijau kok yo api yo. Dah. Mobil remote ku kae ndi? Mas gak kena lu tak tinggal ning salah tak kena aku. Iki retiktok kae kan wis gak iso. Iku wo. Kaya ngono kuwi ya. Iya. Iso, cuma aku iki baterainya iki anu guys, konslet. Lele. Yo. Jaluk sing ijo dulu. Rasane Jare sing ijo. Jare sing ijo. Ijo. yo cuma nanda. Delok yo, delok. Deng. Guys. Yo, Mas bae wis miliater yo ke mek apa ya oleh ngono lho. Iki api ijo. Bae lagi untuk penutupan, guys. Murah. Hah? Ya Allah. So, wes emangnya kayak mudang. Hai, mudang. Wes guys, benda milih. Ya sing dia kae. Lu kepiting iso bernyanyi. Kepiting bernyanyi. Kepitingnya bernyanyi. La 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 la. Wes. Apa? Gila. Ini satu lagi. Eh, iki yo Hot Wheels. Enak sing paketan, guys. Aku jadi tertarik dah. Karena sing ning Indomaret ngono kuwi, walah. Sangat tertarik. Oke, guys, sudah nih. Jambi. Saya mana? Jadi udah dapat. Saya apa? Ini 85. Kemarin apa ini? Oh, itu. Oh, balapan aku. Wah. Ndoknya warna abu. Iya, ndok anu, ndok gembira. Ya apa? Sekali. Tetek atus sekali. Bayi-bayinan. Gak seneng bayi ya? Ya wis gajah iki gajah. Ya mau jadi koki. Iki masak-masak. Dulu senengane wong masak-masak. Ya. Bayine kembar. Aku dipaksa yo. Ngomongnya pengen ngeliat dewe kok. Dah yo. Sik, madhep kene kabeh. Madhep kene. Ya madhep kene ya. Ya madhep kene. 1 2, dah madhep kene. Udah ada. Apa ya ayo? PPL ya. Enggak pakai lama. Apa ya, ke ya. Ayo ya. Biayanya mana dia? Yang sebelah sana masih mainan cewek sebelah sana. Itu cewek indah. Iya, cewek indah. Iki yo malah luwe akeh cewek. Biasa. Ini udah cocok kali-kali ya udah. Sebelah kanan ya, ini ya, ini ya. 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 Pak bayi. Ya. Ini buat gelang. Ini.
Gue dikampleng mbake tenan. Ora. Langsung diaperkan mbake iki mboten tenan. Di kene madhep rene, kamerane ning guri. Di, ijo-ijo, kompak ijo-ijo. Di apa iki? Guys, benar guys. Pemilih. Ini nanti mainnya jangan barengan ya. Soalnya satu channel, satu remote, 2 mobil bisa jalan. Oh, Gantian atau jauh-jauh. jauh-jauh. Oh iya. Jadi, sak remote iso nggo 2 mobil. Ya, Mami. Ingatkan kita mainnya jangan bareng ya. Channelnya satu. Mbak aku tak supaya aku ambil Mbak iki. Heeh. La ilaha illallah. Enggak bisa. Enggak bisa. Baby. Iku yo. Baby lah. Aku dia baby. Iki yo. Udah iki udah. Iki acak-acak engko terus di dadekno sijine. Alanda rasa percaya sama dia. Iya, kuwi penak ndak dolanane ndang ndak. Kau. Oh, iya, guys. Kene, ndang. Ndang, gawarene nang jajal. Itu anu segitu sudah sama baterainya. Ya kan iso mbok enggok-enggokno yo. Delok iki. Enggokno jajal. Enggokno. Ono sing iki lho yo. Bayar aja. Guys. Ini tak bungkus. Nah, tuh kasih Mbak Dibungkus lagi. Gantian. Ya, aku masalahnya apa ya? Meguri iki rada. Iya. Heeh. Pilih. Sikin jajal. Di soal coba aja kowe. Pokoknya gak kenal aku ngono kuwi. oh, masalah iki aku perono ki. Sik, awas tak idai. Udah. Enak lampune piring, guys. Wis iso. Wis iso mundur. Kanan kiri. Terus guys, dari seperti itu ya. Dirungokno kuwi. Sing wae nyayap piye? Wae nyayap piye? Sana, aku ke sebelah kanan. Ini ya. Bisa ya? Wes. Ya, Mbak. Magic cooking dekne apa tadi? Koki saya Bundar koki saya. Siapa tuh yang masak itu? Aku kopi. Aku padahal orang menghinamu, tidak mau. Orang menyinggung belas ya. Ya koki saya bundar nek. Gak pernah kamar lagi. Kok Tumpuk kono tulan. Mbak aku kayak Chris ya. Dhuwur kae itu lho. Walah. Ngeri tenan. Terus gede di jalan dolanan enggak? Bunda yo, bunda yo. Ini jadi satu atas sendiri. Tambah diskon, Mbak. Kerasa gitu. Mbak. Diskon lah, Mbak. Kerasa gitu di siji apa? Jadi siji ae. Potong masing-masing 5.000 ya. Oh ya, Mes. Jadi 5.
350. Bisa nih baik. 350. Wes ya, kasih ulang tahunnya ya. Iya, Kak. Wes. Enggak ya. Kasih ulang tahunnya dapat satu-satu semua ya. Ayo mulai yo, mulai. Makasih ya, Mbak ya. Yo anak ini ya. Anak-anaknya. Yo. Guys. Pulang. Oke, tadi Lanjut beli tas ya. Aku sudah pernah biar. Udah biar gini dah. Ate-ate mau tolong tangan tuh Tahu aku. tahu Jadi ya. saya pun Masalahnya- ngejek. Masalahnya tapi ki aku udah bojo tapi dia anak. Ya apa-apa. Piye ya jali ngene iki, he? Sudah biasa. Masalah KTM mbake 15 tahun iki. Thank you loh, iki api. Iki. Iya dah. Nah, Apik ngene malahan. Kusik. Ya apik yo. Dra ada benar ini. Ada benar deh. Senengannya biru, guys. Kok bisa sampai kelas 6? Lele bangetan. Gajal kele, tahun kono tas. Iya sih. gue ngene jadi bingung iki lho nanti. Iya, bingung ya. Ini sami kan mau nggih. Bingung pun iki mereka. Muring mungkin nek buka tas. Muringan iki. Masih gue. Ki dicekeli yoyo. Yo. Ija ya. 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 Mas Al, si api ya. Alhamdulillah. Si anyar. Si anyar. Ini kena ya. Berian nih. Ya. Jangan pakai anak kuwi kono. Guys, iki guys, nggone iya njaluk iki. Iki sing nggone yoyo. Wes. Sekolah pinter ya. Awas sing ngeblong. Lele urung ngeblong lagi sakmene iki. Ki aja mbok kei kata-kata ngeblong nggih. Gak apa-apa ngeblong gak oleh. Ngeblong apa? Gak. Gak usah roh. Heeh. Ini kuambil lho yo. Kalian sampai golek. Aku golek sepatu. Lucu guys. Enak. Alah kok kiyo nendi diratani guys. Takon. Oh, Kak. HP ku ning ndi? Kabeh panggon diratani. Daripada aku ngapa? Terus ya, tuku tas. Aku bukannya gak tak belinya tapi masih baru ya kayak. Iya. Enggak, banyak. Jangan. Kamu ini jadi kafe ya? Wes kayak sama support teman. Nang adik guys, wong instan pisan. Maksudnya mbak Enu kok nane yang setiap penggah-unggahan apa-apa. Warken bakso, Bos. Lele, kira salah. Penges-penges ki. Ora penges-penges. Nek ini tak gede hadiah, sing mahal-mahal. Gak boleh. Ya, ayo denger ya. Dengar. Gak boleh langsung semena-mena langsung ulang tahun ya. Oke? Pintar. Transfer. Bingung banget gitu.
Apa? Lucu banget, Dek. Buatan sing di dalam. Gak usah mbak tokno mbak aku mau lucu kok. Kayak aku juga pantas mbak ngono kuwi. Cek suwi le. Wis bari le. Iya. Aku anu, aku takon milih dhewe, aku wis mah mikir aku. Le ku di TV. Sekarang tak kon milih dhewe. Aku wis mau mbak mikir tak bungkus aku wis wegah. Wis kayak milih apa? Dene anu, Dene tahun iki kan aku dikai ya. Pokoknya ya rada adoh pokoknya saurunge aku ulang tahun. Pokoknya kowe nek gak ngekeki aku pas ulang tahun, ya ora kudu aku ngekeki kowe. Tak ngono terus pas aku ulang tahun ditukokno aku ya seragam. Dene menyadari, guys. Iya. Masih kok rego 300 kan tetep awet to. Sekalian sing langsung apik. Oh, delok kae wong kae iki kabeh kamar mandi diratani. Astagfirullahaladzim. Kamar mandi tapi mbok icipi kenapa? Bisa. Kali icipi. Udah kowe teko apa nih? Salah apa lho tak sendal. Sendal. Sendal kok kuwi. Coba kuwi, Bang. Oh, seneng arep, Bang. Nawan is naksir. Menawa. Iya, Bang. So. Cuma, guys. Kilo mau tak anu. Coba. Gak sedang. Tiga berarti. Yo awas geser. Wih, berapa nih Mbak itu? 195. Delok dah. Delok wah, cekli wah. Sini. Delok, kita ya. Wah. Naksir. Kita ya. Wah, ukuran 39 nih. 40 ya. Oh iya, orang gede. 40 enggak? Kan. Wis dicoba. Iki iki wong iso loro. Tenan, tekan-tenan kan. Gak usah diuji coba lagi. Bisa dicoba lagi. Terus aku tuh bisa bilang apa? Hasil salma. Wes aku Gak sudah. gak. Mas Reski bayar. Kok gak aku ngunipin? Hah? Kok gak aku ngunipin? Karo. Ya sing. Heeh. Sikat sih. Wes senang. Senang pernah ke? Sini. Senang ya. Guys. Sampai di sini gondol ki. Wes dah menang dah. Wes ngisor kipas bareng kok yo. Untung ya aku salah satu tahun atas kita. Guys. 345. Porting sipik. Ya Allah. Porting. 3 tok. 3 tok. Terus guys, ben mbak Repang anu nih. Iku dhisik. Diangkat Desel. Angkat. Oh, iki ya, iki yo. Apa? Lagi apa para meneh di sepatu futsal? Jajal kowe. Futsal ke? Gak futsal. Futsal. Wis guys bayar kae. Seru banget. Tokonya ini nih kene guys, sepatu dan tas Derry. Ing Pasar Plaza iki enek sapu. Macam-macam guys. Sudah dapat.
Swallow and melt. Iki lho Zebra. Dibilang kok Ya, Zebra. heeh. Ayo.